bulan lah mbangane nganggur. Anjir. Siap. Iki ben pangkat ngono ae. Jakdok Pak Bandi. Ora apa sih. Besok sampai sore pangkat ngono ae. Iki bulan Mas. Bulan nah. Nin! Nin! Ya. Beh, woi. Kene. Buka warung arek saiki ya. Mulai kapan? Kopi. Warunge ning ndi babele mau. Nin. Piye Mas Gandung? Beh, kopi no. Kopi susumu apa iki? Kopi apa Mas? Susu no. Cengengesan cangkeme. Tanda. Ngono kuwi iki kangen karo suaramu. Lah iya, wis suwi ta bukan Kopi susu apa ireng Mas? Susu. Iya dah. Nin, iki penggemarmu Janger yang akeh sing rene lho ya. Lah ngeno. Saiki. Iki luar biasa iki termasuk selain apa kuwi? Biduan Janger ya buka warung barang kuwi. Warung rujak Mbok Ninin. Waduh. Menune akeh ya. Makanan, rujak lontong, tahu lontong, mie goreng, mie kuah, nasi pecel. Mari Mas pecel. Wah, oke. Kok dengaran to Mas, sampean iki mampir rene biasae lho ora tau endang-endang aku. Yo, Monggo diunjuk Mas. Kopine. Mbak aku lelek etes. Tasik kemebul lho. Disebuli no. Masuk. Alhamdulillah. Nin, kapan main? Tasik dereng murep. Wis dereng murep ya. Piye? Si urung metu lho Mas jadwale. Dik, kegiatanmu selain nganu nyanger apa ya? Ya iki dodolan rujak. Piye sik fitness? Lah nggih to iki. Melak Jawa. Tas wangsel lho. Melak ngendi nganu Pak Haji Supri apa nih? Saiki rame ya. Bendina tarunge karo si. Lah iya, Tarung karo sampean seneni. alih rame. Yoga. Ya syukurlah. Ya awakmu sebagai wong seni alhamdulillah ndebolo luar biasa. Perawan, sukses ya toh, iso gawe omah dhewe. Saiki buka usaha yang wah syukuri saja nih. Lah nggih to. Lah iya toh. Disyukuri, dinikmati. Alhamdulillah dinikmati. Oke. Nyapa to Mas? Ora enak, kok wetengmu ora penak, selamat-selamat nyapa. Padahal aku ngomong ora mangan apa. Ketan. Lah kudu sing apa kudu nguyuh? Lambemu arek kopro kudu nguyu maksudnya ora. Ya kono ning mburi to. Duh, Aja jedeng ning ta? kene, ning Duh, kene jedeng. warung papan mangan kok. Duh jedeng ah. Kok sananu bayar jedenge. Lah Saiki iya saiki iki jane sing gratisan. 2000 ada. Halo Bos, wah iki bos e. Sopo e? Kang Cemplan. Suwi ra tau rene lho. Mbok yo endang-endang. Kopiku apa rujakku ngono. Heeh, Mbak enek bensin. Yo gak no Mas, enake mung kopi, bensine weteng. Walah, entek bensine lah, tak mampir. Jadi jangan bisik to. Ah, sabes bensin entek. Rasangu enek wong toko kenalan ae. Ora dodol bensin. Dudukno lah aku utang iki mejane. Walah. Mulak tak mampir ngombe sik. Pinarak to Mas? Nggih. Monggo mriki. Sing kopi, Mbak. Kopi napa? Sing enek to mriki kopi napa? Kopi ireng, kopi susu. Kopi Laos no mboten enten. Kopi Laos. Sama niki kok ya eneng ae. Sing liyane ngono lho Mas. Kopi nganu, Mbak. Napa? Kopi kapal api nggih enten kapale ngoten. Gak, iki kapal kobong. Kopi Mas. Pak. Nggih, sediakan. Panas. Panas, Pak. Mahalan lho, Pak. Aku kan nggo sandal to. Gak harus sandalku, Pak. Yo, mboten pas ya, Pak. Ki ning ndi to sandalku, Mas?
Renek nih beda. Mbak, sandalku ning ndi? Apa to, Plon? Lah mbok dekek ning ndi to, Plon? Bola ning ndi lho, Mak, aku nggo sandal kok. Renek. Ya digoleki ning kono. Sampean boleh Kok sing ngene digowo. golek aku karo awakmu kok. Lah kuwi to matamu iki lho. Lha sandal dikempit kok iso tekon bengok lambene. Ndi to sandalku, Mbak? Biyo-biyo cemplon, sisine tak antep ulek-ulek lho engko. Biayaan matane. Golek Lah sandal kuwi lho. apa lho sing mbok kempit ki lho? Ndi to? Matamu kuwi lho. Kuwi lho. Ndi? Kuwi lho, Plon, iki lho. Ya Allah, duwe sandal. Sandal aku ngomong. Kuwi mau sandal kreditan apa, Kes? Iki wae wong ngasah kok. Wae wong ngasah dicepet tak silih. Lho, berarti kowe iki maling. Milih. Kowe tembung. Engko lak cethuk wong eneh tembung. Arek kok biayaan to, Plon, kelakuane kek biyen kok panggah ae rumangsaku. Mbak lampune dimpakne peteng iki lho. Apa? Lampune dimpakne peteng ngombe kopi ki engko malah kleru susu apa kleru es. Lampu. Peteng-peteng matamu ki lho mbok tutupi ngono. Yalah, kacamataku. Monggo, Mas. Terima kasih. Niki minume. Nggih. Monggo, Pak. Nggih. Enak ya, Mas, rujakku. Apa nek goyanganku, Mas? Saya yang Mbak ini. Larang. Jangan benci kok iki lho, Mas. Cek mau tak wasi. Mbak, mau manis kopimu, Mbak? Lah iya to kaya sing gawe. Mau pilih menawa. Bingung pikire. Panas. Nyapa? Sampai krungu cerita ora, Mbak? Mas Gandu ki ketemu bocah. Iki rasa sembrono, Plon. Aku krungu ngono lho. Kok gawe gosip? Sampeyan tau krungu, Pak? Ora tau krungu Mas, aku biasa ora tau. Kabare rawani balik ning omah. Kowe iki kok rumah saku dadi wong lanang kok adu-adu iki lho. Tenang. Padune iki cemburu ya karo Gandu. Cemburu nyapa? Ya mbok. Lah kan kapan Gandu ra balik? Aku krungu kabare ngono kuwi. Lah ya kan kapan? Rong dina kepungkur ra balik kok. Ya paling nang pegawe kadol wedhus biasa Gandu kan ngono saiki belantik wedhus dhek. Gak ngerti to? Malah adol wedhus. Iya. Galak tenan. Adol wedhus ki mestine digawe minggat. Tenan kuwi. Ya dingin ini jan bah rumah aku. Wih, gombal opo e. Masya Allah, kathok iku gede-gede. Apa? Jan, carane sapa wae? Alah, Jan, keme cemplon ngrasani aku jere enteng nyarek ya apa seru tenan ya. Tak rumane aja. Ki minggat, Mbak. Iki tenan to beritamu iki, Plon. Kabare ngono kuwi terek. Akeh wong ngomong. Mau sekolah, Mas Gandu iki ngono kuwi cipong bayi. Kabar-kabar adol wedhus. Kaget-kaget tok ae. Gak cangkeme ngomong apa iki ning warung derasan-rasan. Ora. Mbok ngomong apa Plon, ngomongnya tak jual tas kowe. Pak iku mulai tas teko tak tukane rujak. Aku pesen Kaya kopi. gablek-gablek kok. Sapa sing ngetengi arek sapa? Ngomongnya tak kupruk ndang ngomongnya. Aku iki kurang kondang ngomong. Ajare wong tak Glendor. Sapa to wong sampean iki? Glendor ngetengi bocah. Blender apa aku? Glendor. Sapa nin? Sapa nin? Sapa nin? Piye to, Plon? Lek ngomong iki kuping kurang budek ya. Gila-gila saksine. Ndang ngomong kok sak ngetengi bocah. Alah satu tak kupruk tenan kowe. Ayo ngomong. Aku mau kan nek ngomong to, aku juga gawe. Ora gawe-gawe iki nggene wong lek pancene ngono aja sok ngrasani wong. Ndang ngomong dhewe ning ngarepe wong ngene ngomong. Ndang. Aku mau krungu berita. Ora usah gawe-gawe plon lambemu. Golek ra roh dhewe ra usah omong. Aku ki krungu kok wong asang njukuk sandal iki mulai nyilih sandal ngomong nih
gandu-gandu ngono gak balik. Gatur dirungokne wong ra pantes. Aku ya isin aku. Ngerti apa ora? Delok wong akeh iki lho. Diraruh dhewe ra usah ngomong. Ora sikat kene lho. Gandu mbuh glendong. Dirungokne wong lho. Ngene iki aku Linggo. ora usah linggo. Nyapa aku mau uruki wong perkara linggo kok mau uruki. Ora usah sabar-sabaran. Makane to plon, makane Sabar. Ora plon. usah sabar-sabaran. Ngono ki lek dadi kedadiane piye jujal? Lek pas gandu wis nesu, berabat lambemu kok. Dadi gawe malah. Ya rungokno kuwi. Lho kuwi ora dupeh kancaku kesenian ora. Tapi sesuk-sesukne aja dibaleni. Kowe ngerti to lek aku ngetengi arek kowe ngerti? Omong jare wong. Jare wong ngomong gugoni. Lah sampean ngetenge apa ora to? Lah nek ngetengi akan yo ora to. Lah ora kok nesu. Lho, piye ta? Ya sapa wong ora diarani ora nang nesu lho. Ya mesti nesu to, Plon. Aku ke gak. Heh? Aku gak. Kowe gak, kowe ngomong pisan kas ngomong.